warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Firna Ucing. Gitu loh, ya Allah Gusti, malah langit pembukaan foto-foto guys loh. Iya, wes ora. Cantik. Oke guys, kali ini aku arep budal buat ning apa ki jenenge? Ning Mernong. Soalnya mangkiwi udan gerimis, atene gak sida budal ya guys. Terus bareng ngono ki terang terus aku WA Mbak Umi. Terus dadak man ya langsung ae budal ki mau nang kono. Oke guys. Guys, ki aku wis teko omah. Dadine aku karo Naira iki ning kene ngombe es adem-adem gak roh adem. Tuku es lho lek ngatemi. Saya adem nae. Ketelak dek nani yo ngono adem-adem ning ping. Ngiyup ning ping ki golekane es krim. Gak enak sing kok Naira. Kenapa? Jatuh. Ya Allah, HP anyar jatuh, aku erong satu HP kowe. Ini HP-ne anyar. Tapi ya nyeleng sithik-sithik sok ben nek menawa. Lho iya, piye? Kayak beningan kae. Oke, apa jenenge? Temune sesuk iku. Aku tapi boku saiki. Dek mang yo ning kono gak iso syuting soalnya full musik yo, guys. Gak tak rekam. Dadine yo wis. Gabut nae? Pengen ning ndi nae? Gabut. Hah? Tuku apa? Tuku panganan, guys. Senengane seblak, caki senengane seblak. Masih wetenge loro ya senengane seblak. Angel, pokoknya saiki iki senengane seblak, gak usah Naira aku ya kadang-kadang yo seneng. Tapi yo Naira iki sing anu, gak kuat tekan. Wis ta? Hah? Wis. Oke, kita lewat di taman. Nah yo, cek sepi yo. Iki mau aku buah lanjut ning cepu. Apa ya ning golek. Dia pernah naik Mbak E? Hah? Mbak E dodol apa naik? Ya. Dodol kalau Mbak E. Nek kono? Ya kalau naik ning anu. Wongnya asline Jogja. Ning kene jangan Mbak E.
Kenapa ngeluh? Kayak mikir butuhannya guys. Tapi muntah naik. Nah kok lemes besti. Nah yo. Tapi patem apa nggak iya bocah iki. Iki guys ning kene. Gak tumbas sate sik iki lho. Agak dibakar dulu guys. Kandungnya di naik. Kandungnya mis. Kandungnya iso. Wes. Ya naik. Dulu. Ya aku tuku nganu. Naik rang guyang-guyang. Ketutupan kayak pembelian. Naik. Kayak pembelian guys. Lagi guyang-guyang kenapa ya naik? Kayak sambil guyang-guyang guys. Ini sampai juga guys. Lagi liur yang dulu gambar kombe iki. Liur ya. Oh. Ini dari Naira. Ini lagi. Oke. Guys. Padahal ini nganu yo naik ya. Hah? Padahal ini jauh tangguin berbulan-bulan loh. Orang kayak bawang saulan kok kue ngomongin. Ini naik. Lang mau video? Langge. Oke. Yes, siapa yang di video? Cek. Anjir ya masih. Wah. Yes. Nah, mau omongan nih, guys. Guys, pasti malu guys, Naira. Malu kucing. Aku jadinya apa itu Momoyo naik. Gak sido gitu loh antrine yuk bagi yo. Yo ngeri ya. Ayo. Aku gak sido nih mixu. Mangane 5 menit. Ya maksudnya ya kan ini kan promo promo aplikasi. Nah, aku aslinya perono gak sido. Terusan aku tuku nenekku. Ya aku wis teko omah, mau aku tuku. Apa jenenge nek rani sate karo sayur. Itu sayur nasi padang. Ini iki terus sate 2 bungkus iki guys, sate Madura. Demam le. Wis aku tak mansik. Sayur kok ngene iki mang sing tukune nasi padang. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, kepe turu apa piye? Allahumma Allahumma barik lana. Pindah mam sik. Minyak selambil. Ndak ya nanti mam. Mbak Nara mau mangan wis warak jere. Takon mangan sate tak yo. Capek.
Nah, Mam. Nah, Mam. Di sendok pul pakai sendok. Mulu. Ya udah mulu. Tak boleh. Mantap, mantul. Apa nih Mbak Deni cek mame. Dedek. Iki mau untuk rezeki guys konggone Mbak Sum. Wonge panen. Niki masih aku ndek telene.